milenial dening Keli SW. Aku lan sliramu generasi milenial. Aku lan sliramu putra putri bangsa sing terkenal sak lumahe jagat gumelar. Nanging ojo banjur sombong, kakean omong. Saben dina mung males-malesan, ora gelem tumandang, wegah sinau maca kahanan. Generasi milenial kudu bangkit, nyawang gumelare bumi, dhuwure langit. Generasi milenial iku generasi emas. Kudu pinter, trampil lan tegas ngadepi owah gingsire jaman. Generasi milenial kudu duweni gegayuhan luhur. Amrih agunge bangsa ora kinubur. Aku lan sliramu generasi milenial kudu duweni kesadaran marang janji kasetyan, tansah nyawiji, tansah gegandengan tangan, sregep makarya kanggo ngisi kamardikan. Kertosono Oktober 2000.